Bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajab mugi hajatipun pangipun Bapa Wahyaka dalah Bapa Mulyadi sakala wangsa ing samangke tansah pilanggih rahayu kawilujengan ugi berkah barokah ingkang murakabi dumateng kula panjenengan sami. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ingkang jawab salam kula dongaaken mugi-mugi tansah sehat badanipun, sehat atinipun, sehat pikiranipun, ugi sehat dompetipun. Padha sepokoke. Hayu rahayu nuwun kawula nuwun. Kunjo dumateng ngarsanipun para pinisepuh panjenengan sepuh aji sepuh ingkang tansah pantes kinabekten. Dumateng ngarsanipun para pangemban-pangembanting praja satriyan nagari. Mliginipun saking kadang-kadang aparat sipil Polri ugi TNI ingkang tansah dados pandang pandhawing kawula taksih. Dumateng ngarsanipun para kadang muda tumaruna ingkang tansah sinudarsana. Ugi dumateng ngarsanipun para lenggah, para rawuh kakung swara putri ingkang satuhu bagya mulya. Aring kalodhangan siang menika, monggo kula panjenengan sami tansah ngaturaken puja puji syukur mateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas ugi Maha Asih. Bebine wedha menika kula panjenengan sami ing sakawit sewelasing Gusti kula panjenengan sami saged pakempal wonten ing Gedung Serbaguna Graha Makmur Delima 3 Kota Baru Pasar Kemis Kabupaten Tangerang kanthi boten kirang setunggal punapa ugi kanthi suka dingahing panah boten katarumpen. Monggo katuraken ugi selawat salam dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged pikantuk syafaat wonten ing donya ngantos dumiginipun yaumul akhir ing samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang minulya, bebine wedha menika pun panjenenganipun Bapa Wahyaka dalah Ibu Mastuah sampun hana tapi menapa ingkang dados darmanipun tiang asetah aja menika handhapaken keng putri kinasih putri ingkang angka setunggal panipun Dewi Indriyani wonten ini sampun kalesanan dawuh kaliyan Mas Bagus Hamzah Faturrahman menika putra ingkang lembajeng saking panipun Bapak Mulyadi dadah Ibu Atit ing pangajab dumateng ngarsanipun para rawuh para sanak kerabat ingkang menika saged pakempal kapulih paring donga pangestu kagem Sri pinanganten kekalih mugi-mugi ing samangke anggenipun bebrayan tansah pinuju atut runtungan tuwin dados keluarga ingkang satuhu sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ing wekdal menika kula pun kadang-kadang campur sari puji laras ingkang dipun pandheganipun panjenenganipun Bapak Pujiatno pijih saking Purwodadi Grobogan Jawi Tengah ing wekdal menika kapurih regeng swasana kanthi pasugatan ugi lelengan ingkang sampun jumawis mijil saking Pungkon Pondok Labu Jakarta Selatan kasengkuyung ugi kadang-kadang Popayu Audio Sound System kadang-kadang seniman seniwati saindenging Jabotabek ugi kagiaraken langsung wonten ing channel Puji Laras Official ya menika wonten ing YouTube nggih monggo ingkang badhe ningali langsung melalui YouTube langsung buka channel Puji Laras Official. Makanti waranggana cacahipun wonten sekawan ingkang sampun pirsa mugi tambah sutresna ingkang dereng pirsa caos wuninga mijil saking wewengkon Sragen Asri monggo Mbak Riri
sapa iki yung? Iki Duk. Iya Mas. Iya. Kenya saka Sragen, isih kinyis-kinyis. Urung tau kecentrok. Sik prawan isih sekolah kelas 3. Iya, kelas 2 mau kelas 3. Oh, kelas loro arep munggah kelas 3 SMA. Mbak Ririn. Iya. Iki bibit tunggul ya, Mak ya. Iki bibit tunggul diongake muga-muga iso dadi artis go. Gua apa? Ya. Kok kene apa-apa. Sanjawon ijen saking mengkon Wonogiri sukses monggo Mbak Anissa Wati. Masih berdarah Turki dan juga Zimbabwe. Jadi mereka Mbak Anissa Wati bijil saking mengkon Wonogiri sukses. Wilujeng siang Mas. Wilujeng siang Mbak Sabo, alhamdulillah. Saged panggihan sehat selalu. Mangga salajengipun yang lama sudah tak berjumpa dengan saya. Yo Purworejo. Mangga Mbak Risma Karisma. Karisma. Halo. Apa kabar? Lama gak jumpa. Alhamdulillah baik. Aku sehat walafiat. Iya. Tapi kecil. Isek cilik bae to awakmu. Ya Allah. Aku tuh masih TK gak lulus-lulus loh, Mas. Mergone disenengi guru. Malah isih ketok bocah. Bocah rodok. Apa? Wis pokoke engko gampang diteruske. Mas Mono matur suwun. Jadi aku bahagia loh kalau ketemu Mas Mono tuh ya Allah ya Allah. Selanjutnya, monggo. Ada cantiknya Wonogiri sukses kembali. Siapa dia? Dia adalah keturunan darah biru. Karena bapak ibunya seneng mangan cumi-cumi. Monggo, Mbak Anjar Setiawati. Ajaran beji. Beda iki. Ketoke kesenangan tuang kendang ketok iki. Pak bener. Cek. Piye Mas? Saya nyepoti awakmu saya ngomong dhewe tuang kendange. Semangat ya Mas. Kowe gawan kendang, Dik? Udu Mas. Loh, gawan apa? Aku gawan terop. DJ Petene kula badhe wanuh dumateng pencami kula pun tanpa timbul izin asli saking Gunung Kidul Handayani Yogyakarta istimewa. Pada seluruh pemirsa YouTube dan juga sedayanipun ingkang rawuh niki lanjut monggo katuraken sesarengan ridhanipun. Kadang-kadang puji laras. Puji laras. Puji laras.